Ruwatan Murwakala adalah suatu upacara yang berhubungan dengan suatu keyakinan atau kepercayaan dalam adat dan tradisi Jawa. Ruwatan menjadi sarana permohonan doa kepada Tuhan yang welas asih, agar mereka yang mendapatkan beban hidup mendapat kemudahan dari Tuhan, agar terhindar dari kesulitan dan mara bahaya dan selalu dalam keberkahan. Dalam tradisi, mereka yang harus diruat adalah anak tunggal, anak dua putra-putri, pancur kapit sendang, dan lain-lain. Di samping itu juga termasuk orang-orang yang lalai atau sengaja membuat kesalahan tertentu. Ruwatan pada pokoknya adalah harus ada sesaji yang terdiri dari kebutuhane wong urip. Intinya adalah ruwatan adalah sarana doa kepada Tuhan demi kesejahteraan dan keselamatan individu dan sosial. Tobat pikulun Bathara Guru tega tenan marang aku. Aku mudhun yang madya padha. Amarga wis katundung saka kayangan ora kena kumpul kelan widodari. Anggonku mudhun yang madya padha panasera kira-kira keringetku grontolan gumbara bios tak usah pirang ilang mandhak saya rata. Tak kipatake ngidul teka jagat kidul cujut manusa kang kudurung pepak ponton triyane kang kabeh mau sarwala. Tak kipat ning ulon pon ya semono uga ngalih ya semono uga wujude kang dumadi manusa. Iya yang ger sira senajan ta wujudmu kang kaya mengkono dumadimu sangka keringetku. Senajan ta apa ula kaya ngono kowe tak wenehi jeneng ger. Inggih Bu, nami kula sinten? Kowe tak jenenge Tanasa Baja Barat, Luntung Waloja Ramaya Jarumiya. Tumpeng regres kek balungan tandak genjong marudayang kuwi jenengmu ya, Ngger? Inggih Bu, kula nderek mawon nami sinten mawon. Ngene ya, Ngger, senajan to kowe dumadi sangka keringetku. Ana madya padha ora ijen kowe duweni sedulur. Jenenge Kama Salah iki dina lagi diwenehi pangan kulamun watuane pikulun Bathara Guru. Kowe golek ana sedulurmu si Kama Salah yen ketemu entuk pangan njaluk ana nggonmu lumaku ya, Ngger. Aja padha karo sedulurmu si Kama Salah. Kowe metu dina 7 pasran 5 30 sasi 12 sing nganti ketemu kelan sedulurmu. Yen wis ketemu lawan sedulurmu yen entuk pangan jaluk. Inggih Bu. Iya Bu. Sing ati-ati nggon lumaku aja supaya ora disumurupi titah madya padha sak lumahing mbuh sak korping langit. Kowe tantenena guwa sila mangkleng alas dandang mangore. Ing kono mengko sak bubaring nggonmu padha golek pangan. Yen wis ketemu sedulurmu jak kumpul ana guwa alas yaiku guwa sila mangkleng. Inggih Bu, wis ngati-ati ngger lumakumu.
Waduh, Bapak Guru menehi pangan padas paring kayu watu blebak alang-alang angin banyu luju lubang. Bareng ngono tak goleki ketemu padas paring kayu watu tak pangan ora enak rasane seprah untuku rumpal kabeh. Aku goleki pangan kang angka loro jenenge luju lubang sing ijo kena tak pangan. Bareng sing abang lagi tak rangsang wae titah madya padha-padha nabulusung gendong korek awakku lara kabeh kaya digebuki. Waduh cilaka. Aku banjur mengar kiblat lumaku ngulon sisih kulon ketemu wiwitan ireng rupane. Papai putih godhonge ijo ronce-ronce ana pange gapuk siji tak ceklek. Bareng metu baine tak sesep rasane legi enak. Banjur pepak ponco ndri aku roh kiblat lor kelawan kidul. Waduh iki jenenge kayu apa Bapak Guru? Aku ngodha rasa sedina sewengi laramono rak kandhake kelan pikulun Bathara Guru. Tak kira ora mangerteni jenenge kayu iki. Bapak Guru aku bali mring kayangan. Iki yen ra kleru kama salah. Ya Bapak Guru. Kowe kok banjur munggah mring kayangan nggawa wiwitan mbok bedol mbok adepake aku ki karepmu kepriye kama salah. Bapak Guru, aku duwe ngarep kok wene pangan padah paring kayu watu blebak alang-alang angin banyu luju lubang tak goleki ketemu Bapak Guru. Padah paring kayu watu tak pangan ora enak rasane seprah untuku rumpal kabeh. Aku banjur golek pangan sing angka loro. Jenenge luju lubang sing ijo kena tak pangan Bapak Guru. Ning bareng sing abang lagi tak rangsang wae titah madya padha-padha nabulusuk. Gendong korek awakku lara kabeh kaya digebuki. Aku banjur lumaku ngulon Bapak Guru. Ana sisih kulon ketemu witani reng rupane papai putih godhonge ijo ronce-ronce. Ana pange gapuk siji tak ceklek metu baine bareng tak sesep rasane legi seger. Pepak ponco ndri aku roh kiblat lor kelawan kidul iki jenenge kayu apa Bapak Guru? Kama salah ngertenono kuwi ngono jenenge kayu waren. Pange gapuk kuwi jombang isine legen. Kuwi pasangane derma menungsa. Lah yen sing mbok rangsang titah madya padha-padha nabulusung gendong korek kuwi mau kuwi sarate Sanghyang Pratangga Pati. Ora mokal lamun titah madya padha-padha bingung amarga kuwi panutaning titah madya padha. Oh ngono Bapak Guru. Iya kowe luput karo titah. Lan maneh luput karo wong kang pasang jombang iki. Mbuh ra idep luput lan orane. Sing penting nggonku golek pangan aku entuk pangan. Bapak Guru, apa kama salah? Titah madya padha lagi pasangane wae kaya ngene enake saiba kaya ngopo Bapak Guru? Sak ceklek balung wis tetes daget tampil daginge manusa sing pasang jombang iki. Tak pangan Bapak Guru, ana ngendi papan dununge Bapak Guru ngidini apa ora? Yen nglilani tak pangan ya ora nglilani Bapak Guru dhewe sing tak pangan. Mengko dhisik kama salah. Yen kowe arep mangan titah madya padha kang pasang jombang kena ning ana syarate. Syarate apa Bapak Guru? Singkirna dhisik. Kayune kuwi engko tak kandhani yen wis tak kandhani kowe kena mangan pangan yaiku titah madya padha kuwi. Ya Bapak Guru. Mara gake kandhakno sapa sing tak pangan Bapak Guru? Kama salah. Kowe kepengin mangan manusa pang pasang jombang kena. Neng ana syarate. Syarate kepriye?
Kowe putraning Pikulun Bathara Guru, kowe tak kethok gimbalmu lan pusermu dhisik. Yen wis tak kethok gimbalmu lan pusermu kowe lagi bisa mangan titah ana ing Madyapada. Ya Bapak Guru, aku manut yen kok kethok gimbalku lan puserku amarga aku kepengin bakal mangan titah sing pasang Jombang kuwi. Wengakno Pancul Ndyanuning critamu tak kethok gimbalmu lan pusermu dina iki kama salah. Waduh, Bapak Guru kapok pisan iki aja kok pindho ping 3 nggonmu ngethok gimbalku lan puserku. Ora dipindho radi ping 3, dewa ngethok gimbale marang putrane cukup sepisan kanggo selawase. Lan maneh kanggo tepa tulodo titah Madyapada sak lumahing bumi sak kurping langit. Lamun duweni putra lanang wajib dikethok gimbale lan pusere tegese disunati kama salah. Oh, ngono Bapak Guru. Iya. Terus sapa sing tak pangan Bapak Guru? Menggo dhisik kowe tak kandhani. Kowe tak kethok gimbalmu lan pusermu ora kena mangan nguntal bathok, kudu mangan sisaning gaman. Lah terus gaman apa Bapak Guru tak nggo gamani sing bakal tak pangan iki? Iki kama salah pedhang Kangkam Pamor Kencana. Sing tak nggo ngethok gimbalmu lan pusermu, wisamne pusermu lan siyungmu manjing ana gaman iki tak wenehne kowe pinangka piandeling uripmu ana Madyapada. Kowe yen ketemu pangan ana ing Madyapada kok gamani dhisik. Yen wis kok gamani kudune kok pangan yen wis mati amarga apa? Kowe wis ora kena mangan nguntal bathok lan kudu mangan sisaning gaman. Ya Bapak Guru aku manut yen ngono gamane tak singetake Bapak Guru. Iya koma salah. Singetno gamane tak kandhani maneh. Sapa Bapak Guru sing kok tak pangan? Panganmu nang Madyapada kuwi akeh banget. Mudhana nyang Madyapada. Mengko yen lumaku ana ing Madyapada ketemu wong lumaku ijen tanpa ruwang ora kecap ora segu. Mbuh kuwi lanang, mbuh kuwi wadon takonana. Sangka ngendi pinangkane lan sapa jenenge lan duweni sedulur apa ora. Yen duweni sedulur kuwi tegese lanang wadone kuwi wis diwaca dhewe-dhewe sangka lelakone. Yen wong ora duweni sedulur tegese wong ijen tanpa ruwang. Kuwi wong tenteng kebanting lemunting ngontang-anting. Yen durung adus sendang pangruwatan lan diruwah dalang sejati kuwi dadi panganmu. Ana maneh wong duwe anak loro lanang kabeh wadon kabeh kuwi uger-uger lawang klebu Sukerta yen durung adus sendang pangruwatan duwe dalang sejati kuwi dadi panganmu. Ana wong duwe anak 3 lanange 1 wadone 2 ana ngarep karo mburi kuwi pancuran kabeh sendang kena kok pangan yen durung adus sendang pangruwatan duwe dalang sejati. Ana wong duwe anak 5 papat cacahe wadone 1 lanange 3 lanange ana ngarep kabeh wadone ana mburi kuwi jawi ngiringake banteng kuwi kena kok tadah tramasa durung adus sendang pangruwatan lan dirubah dalang sejati. Ana wong duwe anak 5 lanang kabeh wadon kabeh kuwi njajari Pandhawa 5 kuwi ya dadi panganmu. Yen durung adus sendang pangruwatan duwe dalang sejati. Oh ngono Bapak Guru, ana wong duwe anak ana ing Madyapada kabeh kuwi klebu Sukerta duwe anak 1 nganti teka 9. Mula ya kama salah sing ati-ati munggu golek pangan. Iya Bapak Guru aku manut karo meneh sadurunge sira mudhun golek pangan ketemu bocah nggonmu lumaku nang Madyapada. Aja nganti kedurupan dene manungsa ana ing Madyapada kuwi. Iya Bapak Guru aku manut. Tak goleki Bapak Guru, iya lumakumu sing ati-ati kama salah.
Adi Guru wonten dawuh Kakang. Saya ngladir anggen paring dawuh dumateng King Putra. Wongko ing Madyapada tasih kathah titah ingkang gadhahi sukerta. Gadhahi yoga setunggal ngantos dugi sanga dipudereng dipun rumat dereng adus sendang pangrewatan. Menapa mangke rak boten telas kalian ingkang putra pun kama salah. Sampun kuwatir Kakang. Anggen kula badhe maringi lelampahan dumateng King Putra menika namung pinangka kangge sarana supados ingkang putra enggal sirna lan kula boten negakaken dhateng titah. Kula babeh membor lare alit nggodha rencana lampahipun ingkang putra pun kama salah. Oh, ngaten Adi Guru. Inggih Kakang, paduka kula aturi lenggaske wonten bale Kayangan Suralaya. Kula badhe membor lare alit Kakang. Oh nggih, menawi mangaten monggo Adi Guru enggal-enggal selakkonaken si kama salah. Cepak pangandikane Bapak Guru. Andursu ing nggonku medhun saka Kayangan banjur ketemu bocah lumaku ijen tanpa rewang. Ora kecap ora segugus saka ngendi pinangkamu lan sapa sing dadi aranmu. Mara gaging aku wong Kleyang Kabur kanginan endang kebaratan ngendi tumibaku papan dunungku kok kama salah. Wah, kowe ngerti yen jenengku kama salah. Jenengmu kama salah Jaka Rengkak, Jaka Limbong, Bathara Kala, Purwakala, Jajah Kala ya Jajar Kala. Iya apa ora? Iya kuwi pancen jenengku Pangimpi Kulun Bathara Guru. Kowe kok ngerti lamun jenengku kama salah sak pinunggalane ku mau pancen ngerti wae lelakonmu ya apa aku ngerti. Kowe duwe ijen tanpa rupang ana kene iki duweni sedulur apa ora lan kowe sadus sendang pangrewatan lan diruwat dalang sejati apa durung. Adus ya mbuh ora ya mbuh wong aku ya ora tau adus. Lah yen ngono kowe mlebu Sukerta. Kowe dadi pangane kama salah. Kowe arep mangan aku. Iya pancen mengkono mamarga kowe klebu Sukerta. Sakarepmu yen arep mangan waton kowe bisa nyekel aku. Oh, dhuwurmu cendhek, gedhemu cilik. Mung sak jempolan wani nantang Kulan Bathara Kala. Sadurunge kowe tak pangan. Kowe tak jenengake Gudha Lare. Tegese kepriye? Gudha wis ngarani lare iki bocah. Bocah Gudha lakuku sakarepmu nggonmu jenengake. Yen pancen mengkono kowe dadi panganku amarga kowe wong tak sebutake wong tente kebanteng lemunteng ontang-anting. Dasare durung atus sendang pangrewatan lan dua dalang jati. Ya sakarepmu waton nggo bisa nyekel aku teka playumu tekan ngendi laning naga tak tutute Gudha Lare.
ana pepalang nggonku mburu gudolare. Mlebu jroning Karang Padesan, ana ing Karang Padesan ana wong gawe omah. Kabeh sarwa brukut mung keyonge sing ora dithuki bareng klibet cedhak omah. Tak jeloki blandare tugel mbrodol metu keyong. Aduh cilaka ora kecandhak gudolare. Adikku Ditangsa Baja Barat luntung palogonen wong kang mawa gawe. Gawe omah keyonge ra dithuki nggih mbrodol si gudolare metu dina 7 pasaran 5. Uku 30 sasi 12 sing nganti ketemu yen ketemu sudana palimangsen saben dinane. Tekan ngendi playumu gudolare tak tututi kowe gudolare. Ayo aja mlayu gudolare tekan ndi playumu tak tututi ae. Ana meneh pepalang nggonku mburu gudolare. Metu saka jroning mamburi melayu mlebu jroning mah pawon. Ana pawon ana wong ndel-ndel dandang. Layane ra diindel-ndeli ra cethiki geni wonge ya ora ana. Bareng libet cendak pawon tak jeloki tumange tugel dandange ngguling. Brodol metu nglayan. Aduh cilaka ora kecandhak maneh. Adikku Ditangsa Baja Barat luntung walogone wong kang mawa gawe. Indel-indel layane ra diindel-ndeli nggih mbrodol si gudolare. Metu dina 7 pasaran 5 ku 30 sasi 12 sing nganti ketemu. Yen ketemu sudana palimangsen saben dinane tekan ngendi playumu gudolare. Kowe tak tututi gudolare. Waduh cilaka ora kecandhak maneh. Amarga ana pepalang metu saka jroning mah pawon. Pelayon turut ngemper, ana ngemper wong ungkal-ungkal gamane tumpangne ungkal. Wonge ora ana, banyune ya ora ana, bareng glibet cedhak ungkal. Tak tubruk tak jeloki, gamane mencelat nyebloki kecete kama salah pedhot. Waduh cilaka ora kecandhak. Adikku Ditangsa Baja Barat luntung palugene wong kang mawa gawe. Ungkal-ungkal gamane tumpane ungkal wonge ora ana. Ngrido lakune saka masalah nggonku mburu gudolare metu dina 7 pasaran 5. Uku 30 sasi 12 sing nganti ketemu yen ketemu sudana palimangsen saben dinane. Tekan ngendi playumu gudolare tak tututi kowe gudolare.
Waduh ora kecandhak maneh. Anggone mlayu godholare song ngedoh saka poman nangetan omah kulon omah nang isor omah. Teka ngisor omah ana tengah kedokan ana nandur rambatan kabeh mambrak ora dilanjari. Arep kecandhak murcut amarga aku kesrimpet rambatan sing ora dilanjari kuwi. Banjur mlebu nang dapuran pring petenge ra kira-kira ana wong ngethok pring pucuke gemandul ra diceblokake. Lincipe ra kira-kira bareng aku nubruk godholare nyocok bathukku. Aduh cilaka ora kecandhak maneh. Adikku ditorosor baju barat klunthung waluh gelem wong kang mawa gawe. Nandur rambatan ora dilanjari ngethok pring pucuke gemandul ra gelem nyeblokake. Ngridul lakune sikama salah metu dina 7 pasran 5 ku 30 sasi 12 sing nganti ketemu yen ketemu sudan paling mangsen saben dinane tekan ngendi playumu godhole tak tututi kowe godholare. Aja mlayu godholane tekan ndi playumu tak tutute kowe. Sangka soromah sangka dapuran pring mlayu maneh neng latar. Ana latar napa sisik-sisik tlenyere ra dilumpukne ra ditaleni kabeh mambrak tur ngethok bumbung wowang. Arep kecandhak mrucut amarga aku kesrimpet tlenyer sing mambrak kemau. Banjur mlebu bumbung wowang tak tutup sisih brodol metu sisih. Waduh ora kecandhak adikku ditonoso baju barat. Klunthung waluh genep wong kang mawa gawe sisik-sisik tlenyere ra dilumpukne. Ngethok bumbung wang ora dipecah nggih brodol si godholare. Metu dina 7 pasra 5 ku 30 sasi 12 sing nganti ketemu yen ketemu sudur paling mangsen saben dinane. Tekan ngendi playumu godholare kowe tak tututi godholare. Aduh ana meneh pepalange. Bareng pelayon saka nglatar tur njujuk kana nglawang. Arep mlebu jroning omah.
ana wong lungguh ana tengah lawang dipangku karo bojone. Wayahe iki bedhug pinuju klakepan buron-aronku mlebu marang wong klakepan ku mau nyawiji ana jiwa ragane wong klakepan kuwi. Wah, yen tak sawang iki katone manten anyar. Mung gumunku bojone iki le gemati kok ra kira-kira. Dupeh bojone sing wadon semok dipangku karo dididisi, mongko wis ndarbini. Tegesin meteng sepisanan ki meteng tembean. Akeh sambekalane. Apa ra kandhane karo wong tuwa lagi 3 sasi wae wong ndarbini kuwi disrengat. 7 sasi dibariti genep 9 sasi 10 dina lahir. Entuk daya panguwasane anggone nyrengat lan bariti ku mau bisa becik sempurna lahire si jabang bayi. Mung gumunku kok ya ora dikandhan-kandhani ora ana apa ora nggugu karo kandhane wong tuwa. Yo tak terima-terimakake. Senajan to suwene sasi 10 dina iki wis entuk Semaru. Tegese sasi kuwi iki wis entuk 5 sasi kurang 4 sasi punjul 10 dina. Iki tak enteni laire si jabang bayi. Aku arep nunggu ana saben-saben ganda wengkon. Banjar pekaning bapa Tuban ing wates sampean Gunung Saring wangon kene. Sak laire si jabang bayi. Aku senden gedang madal cikal mbiyan teburingin sintis sumpingan ketan paris gedeng sisih supaya ora disumurpi derma manusa ngenteni sak laire jabang bayi. Adik guru sampun kondur dateng kayangan malih. Menapa sampun cekap anggen paduka ngridul dhumateng ing putra pun kama salah. Diwastani sampun inggih sampun, diwastani dereng inggih dereng Kakang. Sababipun menapa kok namung dipun malih anggen paduka paring dawuh. Amargi mekaten Kakang, putra kula pun kama salah. Dereng purun wangsul dhateng papan panggenan ingkang kula paringaken wonten ing alas Dandang Manggore. Awit menapa kula anggen kula membol arit-arit nyawiji dhumateng tiyang Darbini wonten ing saben-saben gala wengkon banter pekaning Bapa Tuban. Mila Kakang, anak kula pun kama salah nengga wonten ing mriku ngentosi sak lairing jabang bayi. Tiyang inggih menika ingkang putra senden gedang madal cikal umbyung teburingin sintis sumpingan ketan paris gedeng sisih ngentosi laire si jabang bayi samangsa-mangsa Kakang menika dados tepat tedanipun. Kakang Narada menawi anggen kula matur menika kala wau dhumateng ing lalampanipun ingkang putra supados enggal sirna kula badhe nyuwun tulung dhateng Kakang Narada. Nyuwun tulung kadosa pundi? Awit menapa Kakang Bapa Tuban ing wates sampeyan Gunung Sari gadhahi sukerta yoga kalih jaler sedaya
inggih menika ingkang nami Sutrisna lan Mohari kalebet Sukerta inggih menika uger-uger lawang pinuju dinten ingkang sae menika dipun undhangaken dalang cahya saking wates ugi turun dalang saking Pak Kemis supados dipun nurwat lan sapados nurwat sukertanipun Bapak Tuban Kakang monggo dipun bantu nggih adikuru namung derek pangestu paduka nanging Kakang anggen paduka anggenipun bantu mboten mawi busananing dewa kedah lukar busananing dewa lajeng kadosa pundi adikuru kula memba dalang kasebat ki dalang sejati ya ki dalang Pandhawana. Lah Kakang Narada memba Kyai Panjak kasebat Panjak sejati. Oh ngaten Adi Guru kawula nuwun inggih. Nanging Kakang menawi sampun memba Kyai Panjak Kakang Narada mandhape dhateng Madyapada supados kampil dhumateng kayanganipun ingkang putra pun Kumajaya dalah Bathari Ratih. Supados kaperintahaken mandhap dhateng Madyapada njujuk bales maning Bapak Tuban supados ngandhapaken gamelan Lokananta para niyaga Jawata pesinden widodari njujuk wonten bali griya riku manjing juwaraganing Kyai Panjak lan Kyai Dalang. Oh ngaten Adi Guru nggih. Menawi ngaten monggo Adi Guru selak kedangon mangke selak konangan dhumateng pun kama salah enggal-enggal sabantu Kakang Adi Guru. Nuwun nggih Kakang nyumanggaken monggo lukar busaning Dewa Ngrasuk busaning Kyai Panjak lan Kyai Dalang.